Halo. Informasi lan layanan analitis ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Kita ngusulake sinau kabeh indikator organisasi sing diteliti kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan. Tempus INC ticker TME. Review digawe nggunakake data wiwit 06 Juni 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Tempus INC kalebu subkategori. No, 54 perusahaan jupuk bagian ing comparison, kang banget wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan kaya ing ngisor iki, minus 9 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, minus 3,6 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar banget ing pasar saham kita kabeh. Kita bakal weruh yen asil rata-rata kanggo pasar saham minangka sakabehe 1,8 poin. Marang minus 9 terms Tempus INC. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Tempus INC lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Tempus INC nuduhake owah-owahan 0%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 0,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan Tempus INC gunggungipun 10,15 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 66 US$ miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 0 US$3 sen miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika 19 US$ miliar. Wis dibandingake pasar lan enggo bareng nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Tempus INC ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar saham yaiku 15,324%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 1,598%. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca organisasi saka subkategori ala minus 1 poin. Perusahaan ing analisis duwe kewajiban utang 0 US$79 sen 5 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 263% saka ibu kutha perusahaan. Rating tingkat utang perusahaan banget ala minus 2 terms. Rasio rega kanggo laba perusahaan yaiku 0. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori ala banget minus 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus 721 US$ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi pratandha saka laba mangsa sing diproyeksikan dibandingake karo subkategori ala minus 1 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 12,6. Rata-rata ing subkategori punika 6,8. Evaluasi rega ijol-ijolan kanggo indikator revenue dibandingake karo indikator ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 800 US$ mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Taksiran indikator saka Proxales mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori ala minus 1 titik. Marginality punika minus 89,8% karo rata-rata ing subkategori minus 80,7%. Assessment margin sales dibandingake karo pratandha ing subkategori pasable minus 0,5 terms. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 9,914%. Sing 55% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $4.231.000. Lan kanggo subkategori $2.737.000. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Bati saben pegawai minus $300.500. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $323.800. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $335.000. Ing 401 subkategori $1.000. Evaluasi revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori tolet minus 0,5 poin. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 23%, dibandingake karo rata-rata subkategori 12,9%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 50% kanggo perusahaan Tempus AI, Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 kurang luwih 56%. Rega saham perusahaan saiki udakara $58.67. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $64.92. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedhiya link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan ditampa publik mangsa iki dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinned. Minangka asil pambiji Tempus AI, Inc. Sistem bantuan Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan ing penurunan ing $58.66 saben saham. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane cukup murah. Pambiji organisasi adhedhasar model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 37,89. Mandeg mundut disetel ing 79,43. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan dagang tanggal 06 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker GIN bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan utama utawa wawas, pesenan liyane tetep ing rega final. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.